Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Kanjeng Sunan? Pinaringan kesarasan nggih. Alhamdulillah Kanjeng Sunan iku mampir teng Mas Hernu. Oh, nggih, alhamdulillah. Oke. Yes. Saya suwi ra ketemu Ayit ngene iki. Ayit. Ya sing ngene iki pancene. Iya. Gawan bayi ngene iki. Ya, atur salam sik, Din. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah pada siang hari ini saged kepanggihan kalian para tamu warga kerasa gitu. Kerasa Bang Sri. Kita peteng ya. Iya mendung sithik. Oh, jebule kacamataku semare peteng. Iya. Tulung titip piye tes mangku ya. Wong ngene wi ora patek cetha malah mau tutupi saya ora cetha. Nggih, siang menika saking keluarga Bapak Muji Utomo sekalian Ibu Irawati ngaturaken panur matur nuwun rawuhipun para tamu undangan. Aku tak belajar ngomong Jawa ya. Pancen wong Jawa aja nganti lali karo Jawane. Ceritane ngene lho kan. Piye. Ceritane iki mau Mbak Irawati iki Ya. jane iki sing digawe sunat iki loro. Loro Jane ngono. Sing dhisik iki sempat sing gedhe, ora sempat ana tontonan mungkin mbok jamane corona kan. Oh, zaman pandemi kae. Pandemi dadi ora iso lah iki sisa ngono ae. Oh iya. Mbah asmane sapa lek dicetakke iki mau nek sing iki dicetakke sapa? Dimas Bima. Dimas Bima Satria Utama. Wah, luar Bima luar biasa. Asma ki Kinarya Japa lho, Gus. Loh, tenan. Dadi ge jeneng bocah iki aja angger jeneng bocah bojone patok ya isin. Ya ngene iki, dadine dadi bocah ya ngene iki. Iya. Ngadeg sithik. Ding. Ya. Iya ta? Ngene iki jenenge Sugi. Sugi kirek, gigi wedok. Oh, ngono. Dadi Sugi kirek wedok. Yo ngeten iki pancen ngomonge. Seniman ngeten iki pun biasa ngeten iki. Biasa guyon watok. Nggih, sing penting dalu siang menika kalian keluarga Bapak Muji Utomo Ibu Irawati matur nuwun donganipun kagem putranipun saged kangge narik ingkang migunani nusalan bangsa. Amin. Selamat anggenipun tedak. Nggih. Mugi tercapai napa ingkang dipun cita-citakake mbok kelak dewasa mangke. Alhamdulillah. Ya amin. Piye, Gus? Aku tak nembang dhisik. Oh, nembang sih. Ya. Mumpung ana Evis ning kene. Monggo. Iki kanggo bolo-boloku sing mau lho sing isor wit mau lho. Nah, iki karyawan kacang banget tekan kene kabeh iki. Apal kowe. Yen pancene Sri. Nah, jenenge Sri iki. Kowe eling aku. Ndang baliyo. Aku kangen setengah mati. Balio Sri, Balio. Eling anakmu. Wis ranti daging. Sri ning gone Taiwan. Saiki balik ning pasar legi kowe. Yuk. Jamamu wis iramane padha wae. Sri kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Gareng ning pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Sri apa kowe lali? Apa kowe lali? Janjine sehidup semati. Ayo ayo. Aku ora nyono kowe arep lunga lara atiku lara. Gambar Sri
para tamu Bapak Ibu sekalian. Sambut piyambak ing siang menika. Monggo dipun sambi kedaran. Ye. Sri kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Jarit ning pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Yo. Kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Jarene ning pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Tasura aku lara mikir kowe ana ing ngendi bali yo Sri bali yo aku lara mikir kowe ana ing ngendi yen pancene Bali Sri, Bali. Aku kangen setengah mati. Bali yo, aku kangen setengah mati. Gus, ya. Kowe nyanyi lagu iki banjur ngelingke sejarah sing wis kelakon. Mulane tak elingke iki bapak-bapak tamu undangan. Lagu iki ciptaane Sony Jos. Mas Sony. Iki era tahun 80 90.